Nyuwun sembah niring ulun kapara sang Marbengarat. Siring kelahan yang kanan namuju ngewang Pitana miyak sepining swasana sarana ngungak luhuring budaya sinartan ambedah lungiting kagunan yekti ing kono ana parawa peranganing carita saking Serat Mahabharata ananging punika jagating wayang Purwa ingkang ugi sinebat Ringgit Purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang lebet jroning wayang sinung piwulang ingkang dayani maweh pepadang tumraping tiyang agesang ugi sinebat Ringgit Tujut Serat Pang Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi ananging lelakoning Madyapada kawiwitan Nabi Adam lan Ibu Hawa pramila wayang Purwa dadi tuladha gesanging janma ingkang sedaya kawengku kurbaning Gusti Kang Maha Nasa Asura kelawan watak sura dadi rengganing carita dadi saloka Suradira jayeng palugun suh prasata kaping ulah Darmastuti werdine nadyan digdaya kinayoman Durga Kala lamun Deksura ngungasake kasektenira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rodaning watak sura anyar kala nyarengi ing prawaratri sinengkalan luhuring kagunan kunjuk pring Gusti kanthi gumelar minangka Purwaka ananging punika gumelaring negari Ngastina ya Hastinapura nenggih sinebat Praja Gajah Hoya ing Liman Benawi ya Kuru Janggala inggih wasta negari Purwa Srinanda pramila sinebat Hastina krana dukunane Sang Hastimurti inggih Prabu Hastipraba kang kepareng yasa negari Gajah Hoya dadi pepenget lamun ing nitilas kedatoning Dirada Prabu Gajah Sura ingkang dipun telokaken Sang Resi Palasara Liman Benawi amengku werdi ngongkang samudra kisi ing bandar Sinung Pratima pinata gajah anginum toya awasta gajah Purbakayun Kuru Janggala dadi kedatoning bangsa Kuru pramila sinebat Purwa Srinanda labet kang yasa negari taksih trahing Prabu Srinanda negari Ngastina nedheng ancik jaman kecana pindhane Swarna Dwipa binasaken punjuling apak-pak umpama obor padang urupe
kalamun gunung dhuwur kukuse yen to kali jero kedunge bebasan pasarada kumandange kincaraning mraja mewah luring kawibawan katingal saking kathahing bangsa manca ingkang aliru duta tandha siing kekadangan lumadining gesang para kawula samya tenatur siang ratri anggelur selur ngupa buka tan wonten kang anggur watak serai samya den singkur sugih brana samya syukur kelawan rowang sumadulur temah sembodo gesang makmur among tani samya taberi saben hari kurtap makarti enggara pasiten gilir gumanti temah gumelar pandya bedari suri lemah kapur samya den lulur padas curi samya linebur temah dadi kang sarwa tinandur para dagang samya rumagang bangsa matswa datan kuciwa anggendong jala midri samudra miyasa mina datan pakemba kadya mas kentar lampahing palwa amung kuciwane sang nata kang asta pusraning marja tansah anggugung watak adigang adiguna binasake banter seneng lancangi dhuwur seneng ngukuli landhep seneng naponi negari Ngastina katingal ageng nanging dereng agung ketingal ayom nanging dereng ayem labet para nara praja nayaka miwah sentananing ratu rancak samya anggunggung diri karem clemer lumah makarti kasusilan dianggep dolanan ingkang ginandra muhung sumarganing raga anguja kuruping priyangga temah wuru dhateng kanistan sinten to ingkang jumeneng nata Hanyakrawati ambau dendha wonten negari Ngastina mapan wusana pilahane lamun kethek arane Pragusa buta Praceka dewa wisik pandhita peparap lamun ratu wenang jejuluk ananging jejuluk sang nata Prabu Duryudana inggih jejuluk Prabu Suyudana Jayapitana ya sang Prabu Jakapitana inggih jejuluk Prabu Kurupati ya Kurawa Indra ya Sri Gendari Suta ya Drastara Siwi inggih jejuluk Prabu Gandharya ya Gandharyanata ya Prabu Tripamangsah paramila jejuluk Prabu Duryudana karana sang nata gadyang ngrasuk makutha kaprajuritan Suyudana mengko werdi lumintu kaduwa ilining toya Narmada jejuluk Jayapitana yekti caduwa mustikaning prajurit Jakapitana mengko werdi dadi pepengeduk nalika taksih jejaka wis nengkakaken anggur jumeneng nata paramila jejuluk Prabu Kurupati dadi ratune bangsa Kuru Kurawa Indra ngratoni kadang 100 ingkang sinasapan wanudya sajuga nenggih Dewi Dursilawati Gendari Suta sang nata atmajane Dewi Narpati Gendari Destara Siwi yogane Narpati Destarata Prabu Gandharya mbinjang Bharatayuda dadi prajurit pamungkas Gandharyanata mengko werdi sang nata Traharatu Gandhara Desa Tripamangsah minangka pepengeduk laire sang nata Dampit 3 nalika semana aning madyaning pasewakan Datulaya Praja Negari Ngastina Prabu Duryudana angesti pusaraning praja linambaran paugeran piratur wara nenggih sama beda dana dendra nanging cak-cakane tasih kumingsun lire panguwasa kinarya gada seneng sembranan lumuh kungkulan tapa beda kadang Kurawa ingkang Dursila watak candala anyarengi mangsa kasada windu sansaya tinengaran wuku perang bakat anggara kang arimagut tabuh nawa sang nata keparengan miyos siniwaka lenggah dampar sinesotya sesemek babut warni sindura ingkang rinenda benang kencana ing madya sinungging sekar pinetha cepaka mulya sinebaran sari-sari ginanda wida kongas mangambar gandaning jebat kesturi lan cinandra kadya rumah basing Durgandana Miya sing sang nata binayang kari para cedhi biyada manggo katanggung Jaka paloro-loro
ngambil upacara keprabon katingalmu biar ganing banyak dalang harta walika tembuk ing pandam kurung mewah kasara tinggi wangkara yayah walatoga silih pernah sirna kamanungsane kang sang Suyudana pindha Bathara Prabancana ngeja mantah kahayap absari andher kang samya sumewa nggih awadya kang gantung siba wiwit saking bacira ngayun pagelaran balawarti nganti temekeng alun-alun pungkur pangendanu pindha imawan ponang dwaja rontek lan umbul-umbul akeh wadya ingkang nggantung siba pindhane sasangka ginarebeng ing taranggana arep sidhemer panem datanana janma ingkang anyabawa ingkang kapiyarsa amung kumetes sing tirta tusara demawah ing runtunan kang samya panjrah ing jawi kapireng sawantering abdi Gusali kang lagi makarti imbal gantya hamandya raga kumandange yayah swarane Cenggeretna la sinten ta punika ingkang kepareng caket Denira Wangarsa kanggih punika pujangganing praja wingking saking pertapan Sukalima peparap Dahyang Durna Yarasi Kumbayana inggih peparap Barat Waja Putra ya Sang Wipra inggih sinebat Begawan Menak Anggara Pandhita Sekti dadi mustikaning prajurit minangka dwija guruning olah kasekten sumambung pasibanira kadang Sinara Wedi katingal sumeblak yayah lintang Panjerina tuhu punika Narpati Ngawangga Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja Tritali Darma inggih jejuluk Prabu Bismantaka Suwiteng Sri Kurupati Kinarya Gulgul Gedhik Manggalaning Jurit datan kanten pasibanira Rangkanata kapranah bawa pamane Sang Nata pingging saking kepatian Plasa Kuning kekasih Rekyan Patih Hamangku Bumi Ngastina Sang Harya Sengkuni Raden Suman inggih sinebat Swela Putra Yati Gantalapati sidhem ingkang samya sumewa ngentos sidhawuh timbalaning Sang Nata Dupi mulat rawing Brahmana ngetal kondo Sang Mahatma Resi Wara Bisma tatkala semana dupi wis kapiyarsa swantaning mriyem pecat nyawa kinarya tandha bilih Sang Nata nedyarsa medhar sabda pangandika nalika semanten tidhem jinemadaning pasiwakan negari Ngastina nadyan godhongan tanana obah samirana datal lumampah kapiyarsa mung swaraning pradonga mewah pangling maranggana sigra amurwani pangandikan dadi kumanggulih wijining pangandika Sang Sri Naranata ingkang dereng kababaring lisan Astina Maha Prabu Duryudana dwarining sumber kutara den kapareng
sewakan busana maneka warna Piteng Udana yang pandra sarwa rokma ranggeng manik nara banyo kang sumirat nyaring neca lewaran pergi lase sering gade wimbo kekanca mrek kadiuping maruta mando separan mangambar ongas ratineng kang awan sapa-sapa nekang astina samantara tekal kurunarya ya Kresna laku sireng prasurama miangkan wacana Tegalwi lori milu karya sang bupati sang bupati
Dewang Sukmana Madrinuwi ana sasmin paningsun jagat wasisaning Bathara Paman Pati Arya Sengguni ayo dadiake kaget pengeloro si Paman Pati dene sira ingsun timbali ana ngarsaning Pandira Paman Pati Arya Sumaning Plasa Jenar kawula ninggih nggih anak Prabu sakalangkung kagiat sotaninggalipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula nampi timbalan paduka angger anak Prabu Duryudana ing jawi sanget kuwatosing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumite racarok maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata kula tebih saking raos kemarasan sinuwun Dewaji sembahan kula kawula ninggih wanter sabda tama paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana sinuwun kula wonten timbalan kadhe barangken si Paman sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun marang tata kiteng kaparajan negara Ngastina maradiyake matura kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Suman menawi jengandika andangu bab tata rakiteng kaparajan tartentu sadyotan badhe anguci wani para kawula samya sayeksa kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aparang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawarna putung semangga kabandhemna sinuwun Dewaji sembahan kula gawe bombong penggali ingsun kang dadi aturira ora lewat pakaryan ingkang utama tindakna selawase urip Paman Pati Arya Sengguni kawula ninggih nggih anak Prabu menapa ingkang dados dawuh paduka badhe kula saking nggo jimat maribe ndayana ing kasantosan namung dereng lan sasampunipun ambuk bilih keparing ingkang bapa ngaturaken sembah bektinipun ingkang bapa kunjuk mring Ngarsanata Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih kawula ninggih Duriki Paman Arya Sengguni kula tampi dawah sami-sami boten langkung kaskecan anggen jengandika lenggah wonten ing Praja Ngastina dinten samrika madyan ing Pasewakan Agung Paman Pati Arya Suman inggih sampun boten kirang prayogi anggen kula lenggah mangarsanata Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih kawula ninggih Nun mangke bapa puturing Sukalima Sarawa jingandika ingkang rayi ngaturaken asung pasegan Panagrami Twin mugi tansah raharja rawuh jingandika bapa ing Sukalima wonten praja negari Ngastina menika bapa turing Sukalima astaka swalasila bertapa Somarante hawala kula ninggih anak Prabu wanten sabda tama paduka anggen anak Prabu Duryudana amiji dhumateng pisanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika wonten praja Ngastina inggih wonten ing praja Gajahhoya pangestu paduka Prabu Duryudana wilujeng pisanipun ingkang bapa ing Sukalima mboten manggal setunggal menapa sawan kula kalih sing sambi kala tebih saking Rubeta kula keparing ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk mangsa jengandika anak Prabu Duryudana nggih kula tampi karya bombong raos sing bekalih mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggah jengandika ning madyan ing Pasewakan negari Ngastina bapa Durna sampun boten kirang bisanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika wonten Pasewakan negari Ngastina nggih kula non apa dene Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga minangka jejering senopati wakile panjenengan ingsun wakile para wadyabala ayo dadiake kaget pelingkara Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga mugi tansah manggih wilujeng rawuh jengandika wonten praja Ndatule ing Ngastina menika Kakang Prabu kawula ninggih jagat dewa Bathara inggih Kyai Prabu sampun boten kirang paragi bisanipun ingkang raka samangke manggih raharja wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda cinaketna ing karaharjan keparing ingkang raka ing Awangga ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugi tansah kunjuk marangsa jengandika Kakang Prabu Karna kula tampi karya bombong raos sing bekalih kula ngaturaken asung pasegan Panagrami lan mugi kaskecan anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja negari Ngastina kawula kula tampi karya bombong raos sing bekalih
tuwin boten sampun boten kirang prayogi bisa man kula wonten ing praja Ngastina inggih Gajahaya menika Yayi Prabu Dimas Kartomarma padha kanthi raja sak para tamu anggon musuhan ngersanipun Kakang Yayi Kartomarma tansah pinayungan kawidadaning ring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda pangestu paduka pamuji Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana inggih Kaka Prabu bisawan kula wonten ing Datulaya menika tansah manggih wilujeng dereng sambikala tebih saking Rubeda marang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ya ingsun tampa ora pangestuku tampanono Dimas Kartomarma duduk mriki sampun kawula pundi dadosna jimat paripe ndayana ning kasantosan sinuwun lan tatanan barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibu aja nunggu nganti kang padha saur manuk ing senedya babarake sartane anem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarma duduk mriki napa ingkang paduka dawaken badhe kula cangking nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan sinuwun kawula nono mriki Nur mangke Kanjeng Hyang Sarawuh sing andika wonten praja Ngastina ingkang rayi Duryudana ngaturaken asung pasegan monokrami tuwin pambagya raharja kunjuk marang ngersang jengandika Kanjeng Hyang Bisma ing Talkandra Kanjeng Hyang Ong Mestra Sidam Sekaring bawana langgeng ya kula putu Prabu Duryudana sakalangkung bombong birawaning manahipun Hyang dupe putu Prabu Duryudana panjenengane ndangu kelawan pun Hyang ya nggih slamet praptanipun Hyang nggonipun Hyang sowan marngesaning putu Prabu Duryudana ora ana alangan swiji apa asung pasegan panakrama wis pun Hyang tampa karya bombong penggalihipun Hyang dina iki pun Hyang ngaturake salam taklime pun Hyang muga tansah kunjuk ana ngersaning putu Prabu Duryudana nggih Kaki Prabu Jaka Pitana nurige Kanjeng Hyang kula tampi karya bombong raos sing panah mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten praja Ngastina ya nggih putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga ya mung pun Hyang bae kepingin mangerteni bab karaharjaning putu Prabu Duryudana lan putu-putuku kabeh para Kurawa arak ya padha wilujeng to nggih iki pamuji paduka pangestu paduka tansah manggih wilujeng raharja ning sambikala syukur ngono syukur binagi sewu pun Hyang melu bombong ya mung dina iki pun Hyang kaget mongko radat sabene putu Prabu Duryudana nimbali kelawan sowanipun Hyang marata diage gandeng pun Hyang wis prapteng negara Ngamarta jroning Datulaya iki pun Hyang nedya nanjihake mbok menawa pun Hyang dianggep lancang wigatine putu Prabu Duryudana nganake pasewakan agung sing beda kelawan adat sing wis-wis iki ana wigati apa sartane ana rembug apa yen to kepareng diake wedharna ing akeh ana ing ngajengipun Hyang lan sangganing para kadang sentana nayaka praja negara Ngastina nanging yen to madi tumraping para kadang sentana para pepundhen lan para pinisepuh ayo nggih Kaki Prabu Duryudana Hyang kanthi manjing telenge kedaton catur netra karo pun Hyang ing Talkandra nggih anak Prabu sakalangkung kagiat manahipun ingkang bapa ingsuk ing kepatian sak mangke krana paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kalampah saestu kula aturi paduka andhawe dumateng kula menawi wonten lepat kawula dosa menapa ingkang badhe kula sandhang tartentu kula mboten badhe selak lajeng menawi paduka badhe paring ganjaran dumateng ingkang bapa kepatian lajeng lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindaken oh iki kasinjan mekaten nggih anak Prabu Duryudana samangke paduka kula aturi paring dawuh mengkababakan pamata wigatosipun dening paduka sikandika ngawontenaken pasewakan ageng ingkang beneh kelawan ingkang sampun nggih anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana andra ingkang puspita arum silering samirana mrih sakar
maweh laras retnaning driya Arya Sengguni Kanjeng Hyang Bisma menapa dene bapa turuning Sukalima sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra ing Astina ingkang mayah ing Astina Tadawadana krana samangki kula wantun amboyong ida matung rawuh ngandika sedaya engga sakmangke kula nedya ngaturaken bab wigatining pasewakan dinten samenika wonten ing dature praja ing Astina saestu kula namung badhe nanjihaken sartanipun kula nedya nyuwun pamanggih iku pamrayogi dhumateng ngarsanipun Kanjeng Hyang Bisma ing Ngetalkandha. Putu Prabu Duryudana bakal nyuwun iguh mertikel kalaman pun Hyang. Nggih, kasinggihan mekaten. Babakan perkara apa nggih? Apa babakan kepiye nggone carane anggone bakal nggayuh wujuding wahyu? Kepiye carane nggone nggayuh wujuding katentreman? Apa bab sing kepiye nggih? Kula nuwun sewu menawi paduka kemutan Pandhawa mriku dados buangan utawi pesakitan 12 warsa dangunipun awit rikala semanten Pandhawa kalah Maedadu lan Pandhawa gangsal cacahipun sakadang dipun buang wonten ing alas Kamyaka. Mila kula nyunika pamrayogi dhumateng Kanjeng Hyang Bisma ing Ngetalkandha. Wekdal punika kinten-kinten Pandhawa sampun mati napa tesih urip sebab menawi kula metang Pandhawa anggenipun dados buangan wonten ing alas Kamyaka kirang 7 dina malih badhe pungkas anggenipun Pandhawa dados buangan wonten ing alas Kamyaka. Kanjeng Hyang Jagadéwa Bathara jebul kaya mangkono sing bakal diaturake lan dingendikake dening Putu Prabu Duryudana. Pune yang nggo mangerteni kulup. Sebab babakan pati lan urip kuwi kabeh wis ginaris dening Gusti. Kula nuwun sewu Sang Penemban, yo suman kepiye? Nyela ngendikane jenengan. Ngeten nggih anak Prabu. Menawi jengandika nanjihaken tuwin nyuwun priksa Pandhawa tesih urip napa pun boten wonten, Pandhawa isih urip apa wis mati, menika miturut ingkang bapa lho nggih. Miturut Kanjeng pamane kepatihan kados pundi? Miturutipun ingkang bapa, Pandhawa mapan wonten telenging alas Kamyaka. 12 warsa dangunipun menika sak menika. Wekdal punika Pandhawa sampun kapupu ing rana Madyaloka, sampun mati, sampun mboten wonten. Liripun kados pundi dene jengandika dawuh kados mekaten. Menawa pancen estu menawi estu diage awi ngawontenaken seneng-seneng robyan-robyan awit pati ning kadang-kadang para Pandhawa. Mekaten nggih menawi miturut nalaripun ingkang bapa ing kepatihan menawi kula logika Pandhawa sakmenika estu kemawon mesti sampun pecah jalaran cobi dipun petang. Alas Kamyaka menika alas ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mesti dadi kuwanda menika. Sinten to ingkang slamet menawi sampun mlebet wonten telenging alas Kamyaka? Dereng wonten criyosipun wong mlebu telenging alas Kamyaka bali urip utuh menika mboten dereng wonten. Kathah-kathahipun wong nek mlebu alas Kamyaka bali mung kariyaran menika. Kathah sanget
kedadosan ingkang kados mekaten jalaran alas kamyaka menika inggih wau alas ingkang wingit sakjroning alas kamyaka menika kathah wujuding sata kewan galak sata kewan ingkang boten dipun temokaken wonten ing alas sanesipun wonten ing alas kamyaka menika wonten ing alas kamyaka menika ugi kathah spesies hantu menika menapa demit ingkang galak ingkang sakmangke badhe nggiri gudha dumateng Pandhawa menika piturutipun ingkang bapa kados mekaten nggih mbok bilih samangke kaanggep lepat dipun agem boten napa-napa dene mboten nggih mboten masalah ngaten menika nggih anak Prabu nggo dhisik putu Prabu aja gampang percaya karo ature Suman kabeh kuwi kudu diglecah kanthi permati aja mung waton gebyah uyah nampa crita yen to durung ngerti kahanan sing saknyatane sebab pone yang kuwi wis mangerteni lan pone yang kuwi ngerti kanthi netrane pone yang dhewe pone yang tau ngerti Sengkuni kuwi mengapusi ngomonge neng kene ngene jebul mbasan tekan kono diwalik ceritane karo Sengkuni kuwi Sengkuni langgih kula langgih ming berpendapat nek mboten dianggep mboten diagem mboten napa-napa kula niku nek ming berpendapat mbok menawa niki ngagem mbok menawa Pandhawa mbok menawa pun mati kula wawak nggih pun matur masukan kula utawi panemu kula menika diagem nggih alhamdulillah mboten nggih mboten napa-napa mekaten kok penemban lah iya mulane kuwi Putu Prabu aja gampang percaya karo ature Pati Sengkuni sebab pone yang wae sing wis brahmana kalungguhane derajate pun yang iki wis brahmana ora wani yen to ngandhakake babakan patine menungso sebab kabeh mono wis digaris dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat ora ana titah siji wae sing bisa mangerteni kapan besok dheweke bakal tumekeng pati mulane pun yang mung ngelingake lan pun yang mung ngemotake marang Putu Prabu Duryudana supayane diglejah luwih dhisik ditaliti digoleki ana ing alas kamyaka Pandhawa isih urip apa ora yen to Pandhawa isih ana ning alas kamyaka ya berarti pancen slamet raharja anggone Pandhawa dadi buangan utawa pesakitan ana ing telenging alas kamyaka rolas warsa suwene nalika merga Pandhawa kalah main dadu sebab Pandhawa kuwi ora saben-saben Pandhawa kuwi saben-saben titah nresnani aja kok wujuding menungsa titah jalma lumrah nadyan dewa widodari kabeh titah ana ing Madyapada iki padha nresnani kalang para Pandhawa mulane mesti wae Pandhawa jroning alas kamyaka nemokake wujute pawongan utawa karang pradesan sing ning kono Pandhawa diparingi wujuding wulu wektu diparingi woh-wohan kinarya srana kanggo nerusake gesange para Pandhawa pune yang ibaratake suket godhong dadi rewang tumrap para Pandhawa sebab Pandhawa kuwi akeh sing tresnani mekaten Kanjeng Eyang iya aja gampang percaya karo ature Sengkuni lah nggih mboten napa-napa kula tak dhewe mawon nek mboten dipercaya omongan kula mboten masalah kula niku pun bola-bali ngapusi kok njen pisan ngapusi kula omong meneh sak nyatane nggih kula nggih tetep dianggep ngapusi pun mboten napa-napa menawi turutipun ingkang Kanjeng Bapa ing Sukaliwa Kadiparan menawi miturut kula sarujuk kalih panemunipun Sang Resi para Bhisma Ngental Ganda sebab nek dinalar nggih boten mungkin Pandhawa menika nuwun sewu sampun ping bola-bali sampun ping pinten mawon sing antika damel karti sampe cepat sedeng mejahi para Pandhawa ewontene samangke gagar wikartan antuk karya Pandhawa menika disengaja patine menang ele ora jamak-jamak apa meneh Pandhawa dicemplungke alas sing ning kono akeh macan akeh singa akeh kewan-kewan galak sing mesti karnivora
mboten badhe mungkin saged mejahi dumateng para Pandhawa. Puntadewa menika nadan kelemak-kelemek ngidak benteng ora kapuk. Ngidak kapuk ora benteng. Nggih, ngidak kapuk ora benteng. Mo ning nika digdaya. Ning nika digdaya, ibarate mung meneng. Nika amalane luar biasa. Nika mung meneng mboten. Musuh iso kedarang-darang, iso mati. Ngaten nika nggih Rama Prabu. Perkudara mereka bocah sing digdaya. Saged ngayomi kali kadang-kadange. Arep dadi buangan, arep mengko akeh macan akeh singa, kepethuk singa ning dalan, mesti dipateni kali perkudara. Dinggo lawuh dibakar. Mekaten menika. Mila kula langkung sarujuk kalih panemunipun Sang Mahatma Resi Wara Bisma. Kula sarujuk kalian panemunipun Sang Resi Wara Bisma Ketal Kandha tinimbang kalih ature Patih Sengkuni. Menika wisuman rungokno. Begawan Durna wae percaya karo ature Bisma ing Ketal Kandha. Lah kok kowe dheweke duwe panemu nek Pandhawa wis mati, mboten masalah. Nggih lak mengke kula saged mujudke Pandhawa tekaning pati pun mangti teni mawon. Ning nganti Pandhawa ora mati merga Karti Sampeka sing gawe Sengkuni pun mangpek omah kula, pekarangan kula Ploso Jenar nika mangpek. Niku yakin. Diseksani wong sak Ngastina mboten apa-apa pun yakin. Ning nganti mengko Karti Sampekane klekus tenan. Bojomu, anak bojomu tak pek kabeh. Pekaranganmu, omahmu, mobilmu, sawahmu, tegalanmu tak pek kabeh. Mboten masalah. Kula niku ikhlas lahir batin. Ngaten menika. Kula menerapkan uripe anak Puntadewa. Lah nggih mboten apa-apa. Menawi miturutipun Kakang Prabu karo Kadiparan. Nuwun sewu Yayi. Menawi miturut kula malah kula badhe anjen dumateng paduka. Liripun kados pundi dene ngandika paring dawuh mekaten. Nuwun sewu kula nedya matur keparenga ing samangke anudinga ingkang raka menika minangka jejering senopati supados madosi wonten pundi dene Pandhawa. Menawi mung perkara ature Begawan Durna nuwun sewu Bapak Mbandara kalian Paman Patih Sengkuni menika menawi kula mestani kok mengkaya gunemane bocah. Liripun kados pundi? Bola bali ngomong, bola bali namung ngrancang babagan Karti Sampeka badhe damel cintrakaning para Pandhawa. Sareng dipun cakaken kridanipun sedaya mboten wonten ingkang kasil utawi gagar wigar, datan wonten ingkang ngantuk karya. Mekaten. Mila samangke ingkang raka minangka jejering senopati menika sampaduka sampun wungsul wangsul badhe damel Karti Sampeka. Karti Sampekanipun badhe mejahi dumateng para Pandhawa kok kula mboten nate dipun jawil. Sepisan kemawon kula mboten nate dipun tuding Kakang Prabu Karna awi jengandika kula aturi paring dawuh kados pundi Karti Sampeka anggenipun badhe mejahi dumateng para Pandhawa. Menapa samenika paduka kersa kula tuding lan kula utus supados mejahi dumateng para Pandhawa. Mboten purun sebab menapa Yayi? Sebab kula menika wajibipun ngayomi dumateng paduka. Inggih Yayi Prabu Duryudana lan kawula ing Praja Ngastina. Menawi samangke Pandhawa mboten dados tentreming penggalipun nata ing Ngastina mewah kawula masangganing para kadang Kurawa. Kula sagah madosi para Pandhawa wonten ing alas Kamyaka. Sakmangke kaseksenana negari Ngastina jagat lan saisinipun menawi Karna basusing Ngawangga mboten saged mbeta, mboten saged nyangking sirahing Pandhawa gangsal cacahipun sampun dipun sebat nata Ngawangga. Prabu Karna basusing Ngawangga Yayi Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung mangrama ing wadya Brodokura reka kiri ro nanggana magawe kelari rawang-wang
Madane kewonten nagari Ngastina naika semana legek tidem datan ingkang nyabawa awit midhangetaken pangandikanipun nata ngawangga Sang Prabu Karna Basusena nalika semanten datan mobat datan musik legek nganti kaya pratima golek kencana Sang Prabu Duryudana kasaru geger jaba biak ngarsa tangkeping mrika paseban bono amuk apa to kang dadi darunane prana macan putri gajeng ing medhur saka merangkilan Jawi Amung wonten salah satu giling nalin ndur saking kelatah sabrang galea kaya bareng kanthi nanggap karya cinyakang samyot mangro baing para kawula ikoncana daya byak jaluk dalan ayo sing rukun ratna rayong nyambut gawe jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Halelumo tamra kanggen
awita denceng-dencengan paman wonten timbalan dereng ngantos pura anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna Basusena Kawangga menika wonten salah satunggiling nalendra ingkang sowan mboten pangling menawi kula titik menika nalendra saking tlatah Sabrang kadang kewala nggih rawuhipun nalendra menika wonten wigatos menapa menawi sak mangke nggadahi niat ingkang becik tumrap negaring Astina panjenengan kedah nglenggahi bawa laksana minangka nalendra ing Astina nanging menawi ing sak mangke namung badhe mbebudhek banyu bening kawontenan wonten ing praja ing Astina kula aturi amasrahaken dumateng anak Prabu Karna Basusena ing Kawangga ingkang minangka dados jejering senopati. Paman lenggah keca kula nok nggih sampun boten kerang prayogi bisana aja ngira ingsun tumabuh yekti saweg sepisan iki ingsun manut panjenengan iki nalendra saka ngedilan sapa jejeluke kisana nuwun amin pasang liman tapi tinebi ning iloduni dumawahing tawang towang linepat ning tolak manu paduka andang dumati ingkang abdi sinuwun kawula nurut iki matur sembah nuwun paduka andang dumateng paduka Pantor Sabdatama paduka Gusti kula sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sinuwun iya tatampa tiba padha-padha panjenengan iki nalendra saka ngendi kepareng paduka andang dumateng kawula mobil ingkang sudi mestani dhateng kula menika wingking saking negari ing Trigarta negara ing Trigarta kula negaring Trigarta nalendra ing negaring Trigarta mobil ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Susarma ingsun kaya wis tau mangerteni kumandangi Prabu Susarma nalendra ing Trigarta paduka ingkang supe kaliyan ingkang rayi kula menika nalendra ing Trigarta ingkang rikala semanten rumiyin kula nate dipun erang-erang dening nalendra ing Wirata Prabu Durgandana Jagadéwa Bathara ya Yayi para harja sak sawanira Yayi Prabu Susarma wilujeng iya prayogakna sampun boten kirang prayogi apa kang dadi wigatine Yayi Prabu Susarma ora sowan ana ngarsaning panjenengan ingsun cekaos kemawon blaka suta bisa sepisan sowan kula badhe tuwi dhumateng kawilujenganipun karaharjanipun kadang-kadang kula para Kurawa inggih paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana iya matur nuwun Trikang angka 2 Trikang angka kalih wigantos kula sowan wonten mriki kula badhe nakyenaken kondhangipun negari Ngastina ngaten negari Ngastina menika pancen negara sing kondhang kaloka ing ngerat wewasan kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapekik kuwi apa napa nika Panjang Punjung Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi Gemah Ripah Kartotata Raharja dasar negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse dhuwur kukuse kuku sing dupa kumelun dhuwur kukuse tur tadoh kuncarane menika kula pun mireng kula pun percaya nek negara Ngastina menika pancen negara sing kondhang kaloka ing rat nek nalendranipun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana paduka Gusti kula ingkang sinuwun nalendra ingkang sugih Herbondo Bandhu pepasan bondo seprapat jagat menika kagunganipun Prabu Duryudana iya matur nuwun lha nggih Gur iya nanging nuwun sewu paduka ampun duka menawi kula matur kadang sedaya berita ingkang memviralkan negari Ngastina menika negari ingkang kondhang kaloka ing rat sedaya menika namung ngayawara nyatanipun wonten
Birawa malih wonten negari ingkang langkung kondhang kunca timbang negari Ngastina. Atur nganti negara sing wani ngungguli kondange negara Ngastina. Mboten sanes. Inggih negari ing Wirata menika arepa kondhang sak menika dados negari ingkang boten gadhahi kegiatan. Lire piye jere kowe omong kaya mangkono. 3 hari kapengker. 3 senopati negari Wirata kencaka rupa kenca kalan Raja Mala sampun tumpes tapis sampun kapupuing rana Madyalaga. Sampun modar, sampun pecah awit saking pangreka daya kula. Ngaten. Tanpa kula 3 senopati menika kula mboten saged tumekeng pati. Apa ya kaya mangkono? Nggih. Mila saking mriku sinuwun mobil kepareng badhe kula matur ingkang paling wigatos ingkang langkung wigati. Sowan kula menika nedya nganti paduka mbok bilih kersa paduka paring dana punika. Kula menika kepengin males ngudi tuwuh lara wirang. Awit kula menika rumiyin nate dipun erang-ering dening Nalendra Wirata Prabu Durgantur ing Maswapati. Nalikanipun kula badhe nglamar atmajanipun inggih Dewi Utari. Kula nyuwun dana punika menika sanes kok wujudipun brana picis, sanes kok wujudipun mas-masan mutiara jamut hergeni menika sanes. Nanging kula nyuwun bantuan tenaga. Lan mbok bilih menawi jenengan malah kersa, malah kepara, paduka ugi majeng wontening pabaratan. Majure pabaratan tegese kepiye? Paduka nedya kula kanthi ngepung wakul baya mangap negaring Wirata dipun gepuk dipun ngawontenaken perang gedhe antaraning Ngastina Trigarta lan Wirata sinuwun jagat dewa Bathara. Dewa Bathara ora ngira yen to pancen ana sing gelem ngewangi karo Werkudara karo Duryudana. Kula putu Prabu Duryudana mengko dhisik ngger dipetung kanthi sik nalar sing ganep luwih dhisik. Aja mung gampang nampa pambiyantu, aja gampang kowe arep nganakake pabaratan, kowe arep ngepuk negara Wirata. Dijajal nganggo nawala penantang perang, kira-kira negara Wirata sagung anake pabaratan diake digepuk negara Wirata ora sah nganggo nawala penantang perang. Nah, setuju niku mboten sagung nawala penantang perang. Kesuwen dadak ngrepotke sekretaris. Pun sampeyan dipun kepul kemawon. Dipun kepung kemawon. Negari ing Trigarta ngepung saking ngajeng negari ing Wirata. Wadyabala saking negari Ngastina ngepung saking kiwa tengen lan mburi sinuwun. Ayo kaki dherek monggo kula dherekaken. Lho. Kaya ngene. Patih ki nek ora berguna ya aku iki. Paman Arya wonten timbalan anak Prabu. Sak mangke sampun kendelan kewala. Nyuwuni dipalilah kula badhe ngetapaken barisaning para Sata Kurawa. Nggih monggo. Nek jenengan ajeng melu
Napa niku gempur negara Wirata nggih monggo kula mboten nglarang. Kula menika minangka jejering senopati kedah ngayomi dhumateng anak Prabu Duryudana. Sampun monggo. Nek jeneng andika ajeng mangkat nggih mboten apa. Mboten nama kok kula menging, mboten nama kok kula maidem. Utawi maiben utawi maidu menika. Merwong nek wong dipaidu menika pancen lara. Pun monggo kula sumanggaken. Kula sumanggaken mengke kula tak nututi saking mburi, kula tak alok-alok karo keplok karo ngemplok. Pun. Ben Sengkuni dicap dadi wong elek sisan ning negara Ngastina. Sengkuni dicap dadi wong sing pancen gaweane mung icuk-icuk kana icuk-icuk kene nglincipi carang papak. Ben kula kaya ngeten kula diwastani Kiai Gendeng. Mboten masalah. Pun anak Prabu Karna nek ajeng-majeng nggih mboten masalah. Nyuwun pamit uni dipalilah. Pun mboten pun kula palilahi. Pun mang majeng kewala. Kurawa dipun ketapaken mengke kula tak nyusul. Nggih, nyuwun pamit Paman Arya. Dicap elek mbok ya berubah. Sadar nek dheweke kaya ngono ora gelem ngrubah. Empun. Kula ki dasare wong sing ora arep maju, kemajuan uripe ora ana niku kula. Ben sing penting anak-anak ora nyontoh. Nek kula niku ming prinsip kula njagake ndoke blorok mboten masalah. Pun mboten apa-apa. Mengke lak enten kanca sing ngeteri kula. Mboten masalah. Terus sakniki ajeng pripun nek kaya ngene iki sing bubarke pasewakan sin pun bubar dhewe-dhewe mawon. Ora usah dadak nganggo kuntur kedaton. Pun. Kek Bali. Nggih. Kek Bali kuntur manjing ana ing gandhok dapur kek masak-masak gawe wedang. Senengane ora. Panjenengan badhe wonten pundi? Aku arep ning kene wae. Badhe menapa? Ngancani kowe. Iya. Ngono. Kowe rak asli saka kelurahan kene ta? Nggih. Kowe ngono. Kowe neng kene, kula menika dados juru. Inggih menika kula pun sinden. Wah, kowe sinden neng. Inggih. Nanging sak kendakan menika gandeng rencang-rencang mboten saged mlebet. Kula ingkang gentosi damel wedang, masak lan sak pituritipun. Rak ngono. Iya. Wis gagih. Tak enteni ning jaba aku gaekno wedang susu jahe. Wedang susu jahe menika kados ngaten. Ha ya susu diweki jahe. Panas. Mendah panasipun lah ya panas jahe kok ora panas ora usah suwe-suwe kok. Bubar dhewe-dhewe wae. Jenengmu. Inggih kula kang namipun Niken Sayuda. Iya. Asli kene. Inggih. Oh. Pahaman nek Resi Warabisma menak. Nomor WA. Wah. Ngapunten kula mriku sampun gadah semah. Ditani wae kok ana wong bagus sing njaluk nomere nak dineki. Aku dumah elek wae ora dinaik nomere. Ora masalah. Wiladalah. Wong-wong duwedan mbajul mban senengane sak geleme dhewe. Anak Prabu mugi tansah manggih wilujeng anak Prabu Duryudana.